Mandek, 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 mandek. Anu, mbak, gur ngeput nih danang, mbak. Oh, ya, apa-apa. Mas, bocah-bocah isu-isu pada pelayan serah kena. Sita budaya. Terus pirang tahun nih arep nang Malaysia. Apa sing ketok? Apa sing tak delok? Lemah samene ambane. Terus sapa? Yu, apa nek tanggapan lho? Yu, Mas Aryo sida budal tenan lho, Yu. You mean to let down?
Pintu ledan ngasan piye? Pintu ledan. Ledan piye? Ai. Pintu ledan. Dadak, nang. Jupuk nang. Ai, dadak lagi. Yo yo yo. Tak, tang Sido budal ora? Yo kok. Aku pamit golek duit. Budal oleh. Ora sambok pikir. Sing arep barong sapa? Dadak iki ora arep nyang ndi-ndi, tetep ngenteni kowe. Nggih. Ya. Kulo titip lari-lari iki. Ya, ya, ya. Mure enek riyo kaneh no, Mas. Kowe sing sregep latihan, aja ngasi kaya enek riyo. Ya. Yuk, kowe mau tak kira edan. Bar iki sepi le. Ngenteni kowe kuat ngangkat dadak. Dari